bunga rasa seneng. Setelah aku murid saking Ki Budeg nuntut balas dendam kawan dene kabeh para wong Cirebon. Ana ning saat saiki isun wong sakti Turmandraguna murid saking Ki Budeg nyipta salah sawijining bangsane silam siluman. Ana sing dadi wereng, ana sing dadi tikus, uga ana sing dadi uler. Ana maning tujuane ngagunul. Apa tujuane, Wak? Kanggo ngrusak amak tandurane wong Cirebon. Oh, ngrusak persawane, Wak. Oh, mulane wong Cirebon saat saiki tetandurane ora bakal aman. Ya, puas, ya, Wak. Iya. Alon, mari musik ya. Alon, alon ya, Pak Guru. Alon. Kamu wis mari lirin. Lirin, lirin. Jabur ya jabur apa dikit. Anak kopi yang minum apa dikit. Oh, penuh, penuh, Wak. Boro-boro, Wak. Apa sih? Masa iya? Mula ni wong dewek laka kopi laka jaburku. Masih mending kita. Apa sih, Wak? Kita ki jaga guru besar Ki Budeg. Anak ini Gunung Kuba. Siapa si Budeg? Lagi mangun tak guru besar. Oh, si Budeg gua. Iki Budeg gua guru besar isun. Oh, Budeg gua. Iya. Are dikane siapa, Wak? Isun ki murid Ki Budeg. Oh, murid e. Iya, cari sutradara kita kita di murid e. Murid e Budeg ya. Ki Budeg. Oh, Ki Budeg. Guru e Ki Budeg berarti murid e Ki Begu. Noh. Ya ora kita para begu. Mampan arene sapa dikane, Wak? Kita ki muride. Ya muride sapa? Muride Ki Budeg. Nah, guru arene Ki Budeg. Iya. Bahkan murid arene Ki Begu. Nah. Ya jadi Ki Begu. Ya apa sih? Eh, kita ku sekolah itu kelas S2. Wah, kiriku ah. Kari ya beka. Kari ya beka kiriku. Eh, siapa kayak konon? Ya terus lanjut pripun, Wak? Eh, nang. Inggih, inggih, inggih. Eh, duduk wayang sih aku. Duduk. Nggak usah dimarah, sani marah gini. Wara. Oh, wara. Iya. Wara ni siapa? Waring tangga, lor kidul. Ya, kesuwun. Sandiwara. Oh, sandi. Ki ceritane ki sandiwara ki kini kelir, kini kelir ki. Alas. Kelir matane ta, kelir matane duduk kelir duduk apa kuno? Kelir, kelir, kelir. Oh, endai-endai. Endai-endai cari sutradara kelir. Oh, kuno kelir. Ya. Kau jelat mana keliru neng laut ya, Wak? Iya, kau ganti laut keliru. Puas. Ya terus pripun Gusti. Eh, itu Gusti siapa itu raja kita ke? Ya wis terus pripun Gusti. Aja Gusti. Gusi. Gusi. Botoh siapa? Ya pripun. Ih, nang. Apa mana, Wak? Kita tidak kita tugas kanggo nyaga Ki Budeg. Nyaga Ki Budeg karena lagi mangun tapak Ki Budeg. Oh, lagi bersemedi. Oh, ceritane kunang tarung kawan dening Mbakku Musangkan. Oh, lagi sengit Mbakku Musangkan. Oh, ceritane kunang yo. Durung baik lawan tarung saktiane. Tau kena ucapane cipta Sulawesi den dadi satuan tikus nang. Jadi tikus. Iya, guru isun semana sakti dadi tikus. Wak. Oh, encak kon ambek eh sedik maning gak, Wak? Iya, iya bujare bae tukang sone kita, Wak. Bari kaya sandiwara beneran ka, Wak. Oh, konon ya. Waduh, kaya sandiwara kok bayarane larang kita ku. Ah, bener kene. Kin mah kaya Doraemon dadi kinki ya. Itu kaya undangan tahu bulat, tahu bulat, tahu bulat. Sira mah kaya konon. Nang, apa maneh sih, Wak? Jaga guru Ki Budeg ginang supaya nambah kesaktiane. Karena tarunge wis kalah. Ya. Bulane semono. Isun kabeh para murid balas dandem. Woi. Hei,
balas dendam. Oh, misalin ya. Misalin mubengi. Misalin mubengi balas dendam. Iya, dendam. Oh, karo wong Cirebon. Iya. Mulane anak murid Ki Budeg. Pada nyipta salah sewijining satu kewan. Dadi ular kanggo ngrusak palawijane wong Cirebon. Ana maning. Dadi wereng tanduran pari wong Cirebon. Ana maning. Salin maning dadi walang. Ana maning. Oh, saya cakap ke teman sih waktu ini aku. Anak sudah diketek beliwa. Wah, iya. Niuk, niuk. Sih rumah tak udah gede. Ya maksudnya nangnya. Iya, bener pak. Kanggung rusak palawi jadi wong Cirebon. Bulannya saat saya ini nang. Ribin mani wak. Wong Cirebon tandurannya pada rusak. Ya puas ya wak. Nandur pari entuk parinya. Nandur. Nandur kacang entuk kacanging. Nandur. Nandur bonteng entuk bonteng. Wak, nun. Kenapa nandur banyumut ya anak, Wak? Wah. Eh, sila baca mon-mon wak bocah cilik silaku. Dari tukang organ, ada tukang organ kuno, Wak. Oh, cari tukang organ, ada cerongo silaku. Baru beli wak, ada tukang organ kawanan wak takai, Wak. Oh, pisi nang. Nang. Apa manis ya? Duh, beli beli. Delengan ku, nang. Apa manis? Kayaknya bangsa ini manusia takkanin kene, nang. Anak manusia, tak, Wak. Nah. Kita kiko jaga aja sampai anak bangsa ini manusia sing bakal liwat. Tekaning ya. Gunung Kuba nang. Mohon balik Pak Menteri saya Pak. Udah dicekal kin sinang. Ayo, ganjel toh, diganjel toh. Oh, nanjak gunung temurun gunung. Ingsun ngilaris sababia kanggo keberkahan rakyat Cirebon. Oh, karena selama kin hama wereng terutama tikus lan sundep merajalilah ning tanah Cirebon. Oh. Gelendong-gelendong emang, aku seneng. Apa ini manusia tau, Wak? Ingsun nanjak ing gunung Kubah kelawan maca bismillah kelawan nyebut asmanipun Gusti Allah Kang Maha Welas lan Asih. Oh. Kita betulah kasih nyurak. Hari mungkin betul pada nyurak sing priwet. Ya sejen wa, sejen. Sejen apa eh pada bewok nih? Delengan rambut ebe kayak apa tiga mah rambuteku. Arep takon mas. Ngomong enak ini manusia sih. Kian kumis asli dudu mas. Dudu lugut. Wah puas nih lu. Dudu lugut kena songot. Songot. Ngece. Maling-maling tanggane. Maling-maling sedulure. Ya. Wah ya metu pada ana sing wah ganteng temen. Ya karo. Waduh kasepen. Iringen di Mas ngomong ganteng. Iringen. Kolebak kana. Iring kana. Lah mana lo? Kana. Ari mau ari mau Mas metu apa aja ngomongnya? Ganteng temen di bapak kita. Bapak kita kan di bapak kita. Oh. Cari anak aku. Cari ingin kane, sedulur kita, kamu sedulur kita. Gini kane, tangga kita, kamu tak kita. Nudinge lanci temen. Lah iya. Hari kita mau metu, boro-boro keprok, boro-boro akan ngerasa di kane sapa aja blesak temen. Duh. Orang yang sengit nih kan. Iya. Aja lo ngarani wong iya konon. Iya, iya. Iya. Emang kita katanya blesak apa? Aruan. Karuan. Mulane bakar pan mangkat nganggo lambe asli aja lambe palsu mas. Lambe lambe ejaran. Gawan kiki gawan. Kun lancip mengkonon ku gawan. Lahirannya bener oleh indah oleh cangkem. Den, Raden, Den. Ya. Lakine ibuku Den. Lakine ibuku. Ibuku si gondang. Oh kienku. Gondang. Bangsane kerajangan sila terdemit. Bos geol duduk. Duh. Duduk. Mas ngomong-ngomong arpan takon oli beli mas. Takon apa? Kita sing daratan Cirebon nanjak ning gunung. Iya. Gunane kanggo mela rakyat Cirebon. Wong Cirebon. Wong Cirebon. Wong Cirebon. Mas kita ini kene pega mas mari kenang sotingan. Iya, bari katon. Hari kita rada bagus, cari. Ya sangatnya kita menggurih bari katone gigir. Iya.
Bari jakotene rai. Kowe ditonton ning omahku sapa jebule sak temenku yo aja. Ya mangkane aja iringan. Mono-mono batur sekolah sing tu papa hajak teku. Batur sekolah. Pak. Masino merakan karo. Iya Masino masih bocah kita. Pati kluntung temen Masino. Ada tek. Kedok. Oh kedok. Ya kenang panas. Lucut. Dadi duduk asli kuno ya. Duduk. Perlu ne apa? Gula. Iya. Lamun panjenengan beli uning as maneh gula. Sapa? Gula sae. Bapak Cak. Heh, cina. Eh pada perlu. Ya, lagi sanu bacak. Udah bacak ya. Eh lagi sanu wara kok dikit. Indane ya Ji ya. Indane jadi sutradara ki kiri duduk Bapak Cak. Sapa Ji? Sunan Kalijaga. Oh, Sunan Kalijaga. Ih, jadi sutradara ya duduk Bapak Cak. Indane ta Ji? Indane. Kita ki Arni, Arni asli ye. Arni Budek. Duduk. Wis nama kok. Arni Budek. Perlu ne apa? Kalijaga. Tujuane tumeka ana ning Gunung Kuba. Wis sampun ingsun wiraos teng ajeng. Ingsun arepan bela rakyat Cirebon guna ketemu karo Ki Budek. Loh, perlu kelawan guru sung Ki Budek. Wah, Budek dudu Budek. Omong aja buru-buru. Eh, cicing mana dicicing? Udah ngomong mana dicicing? Ki Budek aja Ki Budek. Aja buru-buru, Ci. Iya, waktu dudu Budek, Ci. Itu serigel keracak. Ayo prepare ki Budek. Kok dikit bisa beces? Ku neces beneran ta Ji? Iya. Aja mbergi sebahe mulan ka Ji. Kamera dikatan yang kerasa keracak. Wis bener. Ayo bener. Iya Mas. Perlu ne apa? Kali jaga. Pengen ketemu lawan guru besar isun ki Budek. Ora pindo gawe. Iya. Mendidalane yen ingsun pengen ketemu karo Ki Budek. Anak lagi bangun tapak aja madep meneh sotingane ning. Singkur. Bare cakaton. Ya, karena guru besar isun lagi bangun tapak. Lagi bangun tapak. Ulane semono. Isun anak buah Ki Budek sekaligus murid kang paling disayang. Ya. Kanggo nyegat sapa sing tumindake manusia. Kang bakal tumeka maring guru sisun. Maksude kanggo supaya aja terganggu guru besar Sun Ki Budek. Tapi isun sing Cirebon nanjak ning Gunung Kumbah tujuane ora liyan mung pengen ketemu karo Ki Budek. Lamun aku maksa. Lamun salira muarep ngalang-alangi tekad ingsun ketemu karo Ki Budek. Nuntut bales ya. Wong Cirebon tanduran parie pada rusak. Ari masalah nuntut bales ing dalam pelajaran Islam itu ora oleh. Mas, iya. Ingsun arep njaluk perdamaian maring Ki Budek. Karena konon sing nyebar ama baik tikus, wereng, iya. Lan sudep iku ora liyan mung iwal Ki Budek. Wis pada ngeluh wong Cirebon. Wis pada kerasa. Lamun tandurane pada rusak. Rongo kenang Sunan Kali. Iya. Apa mulane tandurane wong Cirebon pada rusak? Ama orang pada teka lawan dari bumi Cirebon. Iku atas perbuatan isun. Sing sengat bakal nuntut balas lawan dari wong Cirebon. Becik saliramu. Hah. Rupanya saliramu singgawi bi bener. Singgawi wong tani mengeluh. Sehingga hasil panennya orang oli akeh. Jadi sirah rupanya. Duduk bayi aku, sini wong Cirebon. Nanging wong Cirebonnya dewe. Sing ora gelem kelawan daning anani ucapannya mbak kau sangkan. Karena meruah kelawan dari sila. Ucapannya mbak kau sangkan. Yeah. Sanika pertarungan kelawan daning Ki Budek. Yeah. Anak daning ucap. Karena selalu jadi Ki Budek. Kejadian selalu jadi satu kewan, satuan tikus. Nanging apa? Cak kira gelemangan tanduran wong Cirebon. Lamun anak manusia sing gelem orang lakoni. Laku tungkul widuda. Laku tunggul. Laku buntut widuda. Apa iku rupanya? Durung weruh sira. Durung. Ari laku iku lakonana. Lakonana. Ari buntut iku buntut. Ya. Lamun buntute satuan maning guri, pendute manusa maning ngarep. Buntute manusa ning ngarep. Arane duda.
Ari wong duda iku bigenang lakoni berbuat kang kaya konon. Iya. Senajana wis rumah tangga, wis kawin sah, lamun pengen tandurane aman, ora kena campur sawise kita nanan duran pari atau nanan palawija. Ora kena campur. Bener kaya konon, sing, tapi nyatane apa? Wong Cirebon boro-boro beli campur selawas 120 dina. Dauk saminggu orang dibanding wong-wong umat mereka. Iya. Jaga te atis. Iya. Dibales den, dibales den. Wong lanang dia beli dipai apa meni wong wadunya. Mulanya tandurannya wong Cirebon orang bakal aman. Karena orang gelem ngelakoni laku buntut widuda. Oh, kayak konon rupane. Tapi roh kena sing dadi sebab musabab iku saliramu kelawan guru nira. Jelas guru isun sengaja sira apa murid e mbak kusangkan uga. Iya. Yeah. Roh kenang Sunan Kali. Tek roh kenang. Ada ning sadani ka semana guru besar aku Ki Budeg. Berguru kelawan baku sangkan. Iya. Pengen meruk kesaktian lan kadijane wong Cirebon. Mulane semono apa kang diajaraken kelawan dening Ki Budeg. Iya. Hari bokatku arepan diarepi kesaktian. Arepan di belajar silat. Ternyata berguru kelawan wong Cirebon mung hanya nglakoni sembayang sadina ping papat. Sembayang sadina ping papat. Iya, wong Islam ku bakal sembayang ku ping papat. Lamun wong Islam, arkanul Islam iku khomsatun, yen khomsatun iku lima. Rukune Islam iku ana lima. Siji maca syahadat kaping pindho, ngrekaken salat kang limang waktu dudu kang ping papat. Wong Islam ku sadina sembayang ku ping papat. Ping papat coba nacak dihitung ping papat. Ya, sembayang ngomong Islam kuping papat ya dol ya. Sembayang beli sirae. Waru nang bodol keding rupane ya. Ika bodole mangap baik. Rongo kenang bakal wong Islam sembayang sadina ping papat ku ya. Iya. Beduk. Siji. Asar. Loro. Maghrib. Telu. Isya. Papat. Wis. Masih ana siji maneh. Apa? Subuh. Wah, boro-boro kiyang bocale kudu sembayang subuhku. Apa sih rupane? Bakal soe sore. Iya. Gawe HP. Iya. Nyetele video game. Bocah lembut. Bocah lembut bakal esuk, Pak. Sing bocah gede. Wah, sing gede-gede maning sing dawuk-dawuk. Sing enom-enom bakal waya sore. Halo ayang beb ayah di mana kau berada? Bakal wae sing cuman sing tua gak pada baik. Sing tuae pada baik. Bakal sore deleng TV sinetron. Yeah. Bakal wae sing mah. Kaya konon bakal wong Islamku. Kadang kalan sing sembahyang subuh. Wonge tua. Pipi kempot. Kaya kita. Unduhe siji wayadan. Allahu Akbar. Karimo dari beka sembahyang bakal wong Islamku. Jadi mengkonon rupanya alasannya. Iya, iya. Murid Deki Buddha. Iya. Rongo kena. Tak rongo kaken. Senajana mengkonon. Wong Islam ku ora kabeh kang kaya model mengkonon. Bukti lah nyata. Delengan tajuk mah dibagus-bagus. Musikit mah dimewah-mewah. Sing sembahnya mah Jari kita mah kago. Tarung jago baik daripada tajam pesikit lah kasih digenggoniku. Na'udzubillahi min dzalik. Wis. Tanggo diskotik baik. Tajuk di mewah-mewah di bagus-bagus. Aja ngomong ngalur ngidul ngetan ngulon. Tujuan ingsun kang utama kangge ketemu karo Ki Budeg. Lamun orang ijinaken. Lamun salirem orang ijinaken. Siap tanggung resikolan akibatnya. Sunan Kali. Undang apa? Mukat wis tiba waktu nih. Iya. Ning dina awal niki. Iya. Murid Ki Budeg lawan dari murid saking baku usangkan. Iya. Bakal ngadakakan peperangan ning dina awal niki. Hmm. Dibendrong maning wengen waru kesaktian ning dining Sunan Kali. Sesumbar omongan. Pengen waru kesaktianmu. Ha ha.
dusun pengen merut jampal tangani deh. Bagus. Cipir kulit pamen dadak kawan jadi sun. Jampal tangani sun. Acaman sosok wan dari bangsa dan manusia. Durek gunung ampe segara bakal hancur sirna kawan jampal tangani sun. Hei murid kibutnya. Iya yeah. Aja iya. Apen dia siap tanpa ada kebulan insun. Pertarungan ini dengan pertarungan secara kesatria kendengkit karo aku siraya. La hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ora ada daya supaya saking kekuatan hilang kekuatan saking Gusti Allah. Woo! Yeah! Yeah! Ambung-ambung totek. Oh. Wajinya ku kada totek. Oh. Ambu. Ambekan sampai mambu sotek. Sing kene. Ya. Sing sor. Sor. Ada totek. Beneran ta, Ji? Ambu. Loh, kesuwun. Eh, kudu git Pak ikhlas beli sampean ki. Ikhlas beli pakai ikhlas tambah nama maning lur maning iya kerawati bisa juga mau nyobain duduk bodor gitu aku wong emang ngerti bakal ikhlas kau nambahi ya iya ampun usia nyaluk waras akan kaya asal semula bali nyaluk waras kaya mau rasa panas dada lisu. Rasa sesak tanda lisu lusa. Sesak tak Ji? Sesak. Balik peci. Udah bayaran. Udah bayaran ya, kok. Sesak mau-mau. Turun oleh wudud kin mawis. Lega nih. Lega. Rauhkan ayam di sana. Iya. Ingsun dua tujuan mulia. Sanes kanggo keperluan ingsun pribadi. Tampi kanggo masyarakat Cirebon. Iya. Elingan saliramu. Yanusya. Yang saliramu wis tak warasakan kelawan ijine pun Gusti Kang Maha Suci. Arep gelem tabli ngater isun ning panggonan yang kibudeg. Bakal tak jumpo ni alir pencalukannya panji dengan lusa. Ya, yen ugane mengkono. Kelawan ridho ya, Gusti Kang Maha Suci. Bismillahirrahmanirrahim. ونزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين الحمد لله رب العالمين. Ayo. Barang di pewujud sebungkus ku waras. Aduh. Ya tambah ya. Ya waras kon ku priwen ya. Kin wis waras. Wis waras bebis. Mendi panggonane ki budege. Nusya, ya. Ucapan yang aku bakal tak jumpa nih lawan panjenengan. Ya. Saiki, ayo lunga mampak lawan dari Sun Tumeka lawan dari tempat pangkunan nih guru besar Sun Kibudeg. Sumangga. Ayo. Ing Sun Niburi. Mangga.